Iya tak banyu sakno anakku kok kemeker. Lah kowe aku 2000 terus kowe ngopo? Apa ya? Sing lain lah. Aja guyur lah kok aku sing kena kowe diingi lho, sampean penaen. Ma aku cara-cara madus. Lawannya terlalu semol lho, Lur. Alah gunamu sepi jalan ora ora tercapai kok. Maaf sebelahnya sulit tau. Aku lek kadung ngomong paus ngono paus sing mlebu iki ra pirang-pirang. Ndang, Di. Ndang. Tak tantang, Di. Lek saiki ya urung, tapi kan lawane kan memang harus greng sporte, Po. Oke, sport itu mana nek banyu ra gek aku. Oke, kekeselan, Mas. Seko isu ngantek saiki urung leren aku. Lah ngopo kok ora leren? Sibuk. Junita, Mbak Junita, Sun. Mas Saiful. Caranya apa nih? Guys, tetap layar, guys. 19 orang. Di sampean oleh satu serat tekan ono kok. Iki lo bodo di anu di apa jenenge di simpen pause ra sido ditokke. Pemburu. Sampe nek selain karo aku challenge lunggolur lunggolunggo enggak popo, giliran karo aku kudu adus. Ono lho unik lho sampean. Ya wis. Iki lek kowe kalah. Kowe ditulisan pra, tulisane yo. Ala kopi wae wis. Tulis tulisan. Kopi kan ketok. Gue tadi apa lagi kopi? Ya dadi anu boto ijo boto ijo masuk typingan masuk iya bisa nguyo HP aku mbok de data iki mbok de apa mbak apa tante dong kak data matur suwun tetap layar guys kompak guys tetap layar teman-teman syukur nenek kang iya selfie saiki ndak sesangar mbiyen no. Aku dikadali lah neng kono ya lek aku wis jalan adus kok rame kono ngerjani to aku sing bosok ora entuk satu sing ngono masuk angin aku nanggung men lek ana pos 5 ngono ki ra apa-apa dadi masuk anginku ki kebayar sia-sia cek tak sambudut tak rokokan dilut gen rodok anget awakku. Mas Wanto mengirim TU kepada Dila Wanto. Wih, oke okay, men. Dila Wanto ki sapa? Wih, telu lho, Mas. Oh, ning akune dhewe paling. Biasanya dia ning akune dhewe saiki maine. Endi sampean 300 ya ora ono ngono ngajak jalan drong. Ono ya 300 ngeden apa nih? Anu 2000. Guru-guru ngene tulisan TU ki mau kok. Ya wong 300 ngeden no. Terus iki ngejak apa? Jalan apa? Apalah karepe lah. Berapa poin mintanya? Wes 300 mbok 500 wes gas. Ayo 500 poin lur. Jeblak kalah pakai kopi terus aku kalah ngopo terusan. Lek mek 500 aku mau jebur lho. Sampeyan dicito ning kuwi ning kono kuwi. Ya, 500 poin. Yo, tetep player teman-teman kompak guys. Sampeyan ki lho lek mancing ki sakjane nggawa wadah, nggawa kopi ngono kuwi. Lah wong aku gos mahal kok. Kita amo yo lek hos mahal ki lho yo minimal ngantek 1000 tetep layare lha iki 200 ra tekan kok. Hos mahal. Hos redup sampean. Hei, jarangan tergantung lawane. Lawane terlalu semol ya semol lah. Boleh tetep lek gadon-gadon kudu mal bu bos sampean.
mawar ora duwe kere kabeh sebelah. Mawar ora enak sing ngirim Mas sebelah dulon, Mas Saiful. Mas, aduh mawar enggak Mas, ada mawar enggak Mas? Dulon. Lah ngono terus dilayani yo panggah ngene wae iki. Mas ada mawar enggak Mas? Aku kok kira ana pegeran Pak turu wae lah. Selaku kowe iki waktune istirahat, makan 4 sehat 5 sempurna, nonton TV, ngono lebih. Donat bolong ngombo, donat bolong ngombo. Uhuy. Gunamu rana donat to, none sosis tak to. Yes, sempat mawar teman-teman. Rabinan Mbak Endrong, gue ra mampu, dek ini gesit tak ceklek barang gue. Guys, satu orang satu mawar teman-teman, satu orang satu mawar bang. Satu orang satu mawar guys. Masih satu orang satu mawar. Mas Suprianto. Dua lagi teman-teman. 40 mawar sitok ya rono. Cok, cok. Marai misuh. Marai stres aku mawar lur, mawar lur ono duwe mawar pra lur iki lur. Mas Anto. Mas Eyang matur suwun. Giliran dipisuhi baru metu matane. Ya ta, kesuwen lho, Mbak. Pak Yeng, 300 guys, 300 teman-teman. Iki murah meriah teman-teman, 300. Lek 2000 gondrong yang nyebur. Nyak nyebur ning kolam lek kowe ndek poin 2000 ayo gawenen. Iso menega. Sakjane miso-miso ki mare penontonku lunga, tapi yo ndancuke tenan kok. Gue saiki lab mungkin sepi. Kalau ada 2000 poin, ngimpi. Pak Yen. Eh, enggak anu sih enggak mungkin ya. Delok ya engko dibayar lambene sampean. Mas Anto mah. Kowe iki lho saiki iki serandi kekuatan. Waktu masanya sudah habis, masamu itu habis, enggak ada yang nyawer. Pun donat-donat joran duet tola kismin nontonmu lebih kismin wih donat sitok ya rano mau mawar sitok ayo top up 5000 bis Pak Yen, gak usah terpancing emosi Pak Yen, nyantai Pak Yen ini loh, siapa yang pipimu Mas Saiful Pak Yen nih loh, ala wong tua-tua bareng eh Pak, turwa loh gak usah dolanan TikTok Pak, bojomu kurang bokei beras sembarangan tabrak paus guling nih. Kalau ditantang ya lo 2000 poin gua ojo ke Bennett lek 2000 do Bennett tadi lo kayak di WC 150 nganu isine sa Indonesia. Wah kali 5 300 mas kotanya gondrong ayo rongewu kali lima isine mawar hei kali lima isine mawar bener rongewu kon gawe rongewu kon gawe rongewu ratekan ora tekan jawa matur suwun ah bosok wendrong damas kebakaran hei ngono kuwi mending disimpen ditumpuk koine gen tembus 2000. Eh, Pak Dwe sampean iri to. Mung 160 loro semol, semol sampe. Ayo. Ning uwet kuwi njlempit to. Setengah menit. Ya. Sik. Lek kudut piye terus aku. Ndokmu kecepit. Men kerasakno. Ngecek cepet sini teman-teman. Yore untuk kali 5 yore. Awas ndoknya nyantol mas. Nyepet lo nyepet. You know nyepet. Mas Eri mas Andrian. Ndoknya langsung penyet rek. Bro. Tetep layar teman-teman. Tetep layar teman-teman. Teman-teman, kita punya monyet teman-teman. Namanya Gondrong Nakbanen.
Wes lah wes. Sakno aku wong tuwa. Dosa aku kok ngerjani wong tuwa. Mas iku sampean nggo dandang to? Ono. Apa isine? Dandang bekas zaman biyen kok. Oh, ono anguse enggak? Ya ora ono, wis kecemplung kolam bertahun-tahun. Oh iya, engko lek sampean kalah kuwi, dek kok ning jero tutuk ana ping 5. Dek ning jero to terus sing ndure ki, Mas. Mas. Nih. Jan. Ngomong aku iku. Hah? Ngomong aku iki krungu aku sing jupuk rokok. Anu, kuwi kan ana dandan to, lebokno ning kene, terus sing ndur ki mbok tutuk ngene pek-pek ping 5. Ini enak-enak, tau dut sih. Adem awakku. Kita itu harus kejam. Ayo teman-teman, tetap air teman-teman, tembus ke 300 guys. Kue gue like kalah. Nah. Kue kira nanti tulisan ya masalahnya. Oh, kok gak tulisan apa? Ya, ada yang jero. Walah, sampai aku poinku akeh tulisin yang gini. Janda, janda cerot. Apaan, cerot yang barang. Gas mawar-mawar, gas. Nengkel. Nasty challenge. Kok tenyok gondrong. Iki ndek kalah iki dandan dilebokne ditutuk ping 5. Main... Ojo tanggung-tanggung kalau bisa 2000 poin aku tak nyemplung kolam. Lah iki nek iki tak kok. Belum. Nah, mawar, gas. 4 lagi. 5, teman-teman 5 mawar. Sopo iki Mas Princess? Oh, Fauji to. Fauji mantar suwon. Mas tanpa nama 3 lagi. Mas Anto, loro nerek, loro. Oh, nerek sing di mawar Nanda. Loro. Apa kaki yang punya mawar? Rek, masukin mawar. Dua lagi orang berbeda, rek. Mas Tekek. Manopal, Mas Supianto. Dua lagi mawar. Dan cok. Ici, satu mas satu mawar. Nah, bosok gue pi. Kali dua lor. Ini harus di atas 300 poin. Wah Supri, brengos lu putih Wah Supri. Brengos lu putih. Poin teman-teman. Oh, mawarin lemes. Di. Kali dua, yuk donat-donat dilempar. Kali loro mu, di Wah Supri kui. Saya brengos, saya putih, nggak kocok moto, wes tuwek barang kok. Kayak, kau tengok, kau lihat, kau lihat. Oh, kau tengok, masih kali dua kang, tembus. Iya. Nanda, oh, sampai penggemar donat tua, makanin sampai nggih donat. Wes. Kerja gue, poin murah ono lo. Wes, ono waktu. Soalnya waktu apa? Sih, 40 detik. Guys, ayo guys, setiap player siapa yang kali 5? Siapa yang kali 5, rek? Kali 5, rek, siapa yang 2? Apa ini? Gak ada ya? Gak ada, aku ceblukan gini an. Masuk please, won. Guys, siapa yang kali 5, guys? Duh, rana ini. Alah kere kowe pipi. Sakabar. Iki kan satu sama kita. Kalah kowe iki tulisan wae lu rasa kopi-kopi tulisan lebih simpel. Oh, aku tak kon kopi ra gelem. Tulisan lo api janda curhat ngene lek keren to. Aku di snap mawar rek. Kalah to sebelah lur. Wes sama entek rokokku. Apa tulisane? Janda cerot. Nes bakul sampe ngekoni aku adus ramboke yo apa-apa mah aku. Iya ya, Mas Suprianto. Kalau saya umurnya ada apa-apa?
kenalan harus sebelah masih punya kenalan. Kok ana crote to, Mas? Iki sing digoleki kuwi sing penak kuwi kok. Kecore ya, sore. Nah, lek cerot ngono kan kepenak. Kalau kita berteman ya TikTok, jangan jangan ben aku ya TikTok. Oh, iya. Mau menghibur. Mosok ngono tok keben yo ora mungkin. Iya, kan jenenge TikTok ki ora iso dicak kompromi. Nah, lek di pencetan lur nggih foto profil apik kuwi lur. Fotone lur screenshot lur. Layar teman-teman. Masih tetap layar, Mas. Kompak, guys, tetap layar, teman-teman. Ndi, wak sapa mau jenenge? Wak sapa mau jenenge? Wis entek mong donat tok. Wis sembarangan iki. Kuwi bos sapi sembarangan kowe. Alah, sapi yo. Kula gelem top up duit akeh lho, ora entek-entek lho sembarangan main-main. Mas, sampean kuwi wis tuwa rasa dolanan TikTok, Mas. Sapa mau jenenge mo? Supriyanto, sapa? Bo, lambemu dituku kapok we. Ya. Kok no paus lek mampu ndek e. Lho sembarangan. Bos sapi yuk dilawan. Sapi kunteten iya. Lho. Wong iki lurah yo bos sapi, yo pokoke akeh bisnise wong kuwi. Wong tiga mawar, guys, tiga mawar teman-teman, satu orang satu mawar. Guys, 30 orang satu mawar, Mas. Mawar ki ono ora teman-teman? Mas, satu orang satu mawar. Lah aku ngempet langsung uyah nek uang neng kono kae yo ijen isin aku. Nah, loro Mas Ji, dua lagi. Ya antu sapa nek iki? Tane penontonku dancok kabeh rek. Masuk kan. Selesai kau. Supri, kasih keras Pak Supri. Kalau kamu kalah tulis MVP. Yo apa tak ge Supri Icrik. Tiga. Ngomong kali dua manfaatkan kalah tulis MVP sebelah. Eh memang semol selfie ki ora ono perlawanan. Blas. Ala wong poin mereceh. Mas Repatu. Mas Supri kau tengok ngamuk. Modar tulis nama sekian tau. Ngomong ya, Wak. Wak, rungokno, Wak. Engko sampean nganu lho, rokoke lintingan, bariku mangane kangkung terus mencret-mencret sampean. Wes kok sampean leren lho, rasa dolanan TikTok, nyemak-nyemaki sampean iku lho. Nggih, kok ireng neh. Kowe iki lek pengen disawer Mas Supri ya ngomong aja kaya ngono kuwi. Mas Supri iki lho. Anu mantan bojone mamaku kuwi ngerti ra? Iya Pak Supri, mong kuwi tok kasih keras lah Pak Supri ngirit kali kue 300 kali loro dilempari topi sitok alah lah iku lo dihitung 100. Supri tak akan pindah rono ya nih mahmu ya? Nah, kok nek rene tak pecel-pecel sampean tak sunati Mas Supri. Mak. Hey, gue iki asline pengen dari sawer Mas Supri pengen ta? Kita mandi Mas Supri. Lek sampean ning sebelah kita musuh lek ning kene ora. Supri masuk sebelah Mas Supri dhek naksir wonge. Aku senengane sing dia kenyes-kenyes. Oh malah rene Mas, ayo. Jangan lagi turun. Untuk selfie ya, bajingan loh. Pak Lurah Supri ngeleh Rene. Ayo, snap. Snap apa? Urung tok apa? Snap apa nih? Ayo tulis MVP. MVP-nya tulis. Mas Supri matur suwun semoga panjang berurat dan ledek-ledek ya. Heeh. Alah, selfie ki delok jaran nyane bajingan.
Loh, itu adalah doa yang terbaik untuk bojonya. Semoga panjang berurat dan ledek-ledek. Aduh ya Allah, boyok buku sih. Apa tuh agensi kukin dulu aku? Metua mbak, aku gambok dulu emakku. Agensi kotrok lagi, ngerti lah. Tetap layar teman-teman. Yo aja kaya ngono. Wong aku mangkel. Orang itu apa-apa, golek ngoyok. Yo aja kaya ngono, Pi. Ndak oleh, wong sabar ki luwe HP. Mas, kesabaranku setipis teso dibagi 10. Kuwi kesabaranku. Logo isa playo gawe kali 5. Kali 5, Mas. Aku wes langsung dikombo donat, pokoknya pencetan donat, lera donat ndak masuk iki. Ojo-ojo mawar lho, yo. Donat lho kali 5. Mas Trian. Kayak mawar. Donat, lek donat masuk, lek mawar enggak. Mas lima dulu lek mawar ndak masuk. Ibu kek. Mas Parania, sampean kon mandi junub dhisik, Mas. Ya arep nggih sarung, mandi junub sik. Mandi junub sik, Mas. Kok tapi ngono ki orang baru sing nyawer sarung niku ora ngerti carane. Iya, tak omong. Nek kon mandi junub dhisik, men sarunge kuwi melbu. Mas Revaldo suwun. Iki setep layar diopol Mas Supri, guys. Sing wek topi aku nggih sapa iki mau? Pipimu nomor sitok. Masa? Heeh. Duh, tak roasting kok malah rene sampean. Ren, guys tembusin 2000 ndek jegur kolam. 2000. Ngimpi. Poin 2000 ngimpi ya. Tak mawar meneh, guys. Tak mawar. Satu lagi. Kalau mawar sitoknya tak ubrek-ubrek penonton. Satu lagi, teman-teman. Pokoknya ngelak kalah tulis yang dipin nih. Satu. Nah, untung ono. Orang-orang tak maki-maki klen. Gantuk no. Mas, aku nanyar matur suan. Bang Ren, semoga panjang berurat dan lidik-lidik. Double. Jangan berkedip, Mas Gondrong. Jangan berkedip. Mana, Paus? 2000 koin aku tak nyemplung. Sebelah ada 2000 poin aku nyemplung kolam. Gila. Ini orang tanggung-tanggung. Ini. Ya semoga panjang berurat dan dileden dede. Uhuy. Ayo double, 300. Sendek. Nganu Mas, nganu sing bentuk sosis kae sing dileden-dledek. Oh ya kok 200 ya Mas. Tembuske 300 nya apa Mas? Pi, aku ki wis apa wis ketara tuwek tenanan. Oh wes kaya umur 100. Atau sewidak. Ancuk. Oh. Eh, golek. Aku menang tulisna MVP lo ya. Aku 400 iki lho. Duh, 400 kene dimasuki 100 wis ilang ngono ku. Nek sing sebelah ngalah sik ya, ngalah. Iki gondrong ki lek kalah kan ana dandan to dilebokne ning kene dituthuk sirahe ping 5 men puyer-puyer sitik. Wong PK kok lawan kon ngalah jane enek-enek wi. Ora, randuwe aku. Lur di follow-follow MPP lur, ada Mas Suprianto sama Mas sapa siji ning. Ya, MPP nomor 1 loro telu. Mas Rifado di follow-follow lur. 2000 baru iso njegur, lek enggak 2000 ndek enggak gelem. Iya ngomong ah, lek sebelah 2000 poin aku njebur kolam, tak tantang wis. Ditulis nopo Mas pipine? Nama MVP aja, yang lempar terbanyak baru ditulis lagi di pipinya biar penuh pipine. Ayo rek ser-serek gendek jegur kolam rek 2000, 2000. Alah ndrogo. Penuh. Menengo sik to sampean ki, aku ki Pak arep nutuk sirahe wi lho. Penuh pipimu wis tandang di siap-siap ditulis. Mama Supri ki lho. Sampean ki tak sunat kok Mas. Dikit lagi teman-teman, 453 sama 43 kurang 10 loh. Kau tinggi. Oh, Mas Parania, gondrong. Di snap kang. Jangkrik siapa yang nyenep? Parania. Ujung, hati-hati. Ya. Titik. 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 Titik.
Aduh, kurang sidik. Telat kan, telat kurang sidik. Aduh. Tapi, kotenya tak ada kemenanganmu hari ini. Aduh, weh, sisi ciram. Ya, yuk, ikut jantan. Mas Gondrong, tekan kene terus buat tutup yang limo. Tek. Cuk, jajak ngarepe dhewe kowe lek mung main challenge. Masih dandangan lebok nih kok nuduki. Eh, sampe muni ya. Tok kono kuwi ya. Aduh. Tutuk dhuwur. Biar moto. Mabuk ngono suarane. Endang. Tutup yang lima. Ah, loro. Makan suara nih. Ah, kurang berani lo mas, kurang dekek kene lo di jarno, ha? Ngono lo. Ayo. Ya aku rasa nget nih. Orang apa-apa, duduk no. Ah. Banter mas, jangan jangkrik nih kono lek ono patang ewu baru aku gelem guyur. Lasron iki terakhir iki kademen awakku pi. Ora aku lepis ketawan ke jam rolas sampe yah ini ya adem lho. Mana mau jam rolas tak delok ra ono kok alasan. Berarti jam 1. 2000 mas, 2000 baru bisa jekor Bang Jim. Mas Ron, tembuskan 2000 saya jebur kulam kalau mampu, ayo. Mas donat di combo donat masuk mas. Combo donat mas. Siap, matur suwun loh Kang, matur suwun sehat selalu lancar rezekinya. Oh, isi. Sing ngelempar sarung ora tanggung jawab dulu kok jarak. Terakhir bakal diisi. Gak ono sing ngisi mas. Wis lasoran terakhir aku juga mau turun loh mas. Sudah sore yuk. Iya, kademen aku. Aku cuma ngelap dulu juga aku. Masuk angin aku ngulek gini yuk. Anu pi. Tapi pi sore deh. Akhirnya nyoba akunku sing baru mau jani. Nyapa? Coba dilihat nih, yang akun baru. Ya coba lah. Coba nguyuh, bahkan so nguyuh tak empat ket mau ya. Nguyuh, barek nguyuh kok, tetap lahir teman-teman. Eh sebelah kok enak uang ini ladang, enak uang tandur, enak uang anu, resik-resik. Mas, anggap aja itu bonus rezeki ini uang kuwi, anu kok. Ini rezeki lah uang ketono, ini rezeki. Aku yo no wong lanang yo no ki yo rezekiku kok. Nguyu apa? Melu pi. Teman-teman. Barangku kademen kedinginan tak lihat dari tadi kok. Cil dan mengkerecak itu kan. Aku ikipan sampai jam 5 tok. Enggak kuat aku awakku ya lor. Aku wong Riau, Mas. Wong Riau. Riau opo? Bocah buangan lur. Riau, cuman iso basa Jawa. Duh. Mana kekuatanmu Gondrong? Dok sik menang aku lho, kacek sitok. Lah iki lek aku kadung ngomong singa ya singa teko kabeh. Ndak. Supi. Iya Kak, mama bapakku sing asli Jawa, Mas. Nek aku Riau, aku mbrojole ning Riau. Ngono. Nek aku ngono aku tren. Wah, aku ngombe. Ngombe tua iki. Lur aku ngombe tua iki, ngliyeng-ngliyeng lur. Mendem piye? Mas Parani ya matur suwun. Dera mau kali 5 mas. Rondo anak saya ikut mas. Gilem, sampai gilem, ayo. Aku menjadi apa jenenge? Jadi bojone sampai ke 5.
Mas sebelah selfie kok takoni rondo. Ora usah ngurusi rondo apa perawan, sepenting gasak lek wis kok. Aku gak rasa perawan, Mas. Mas Gondong wong anu wong Kendal. Ki mau